Sepurane lur ya. Aku upload terus ya, aja waleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik nang channelku. Ya lur. Iki mang ya sore bar kerja wayahe madang sore. Jajal gimang lawe opo? Mang esuk mang lawe oseng terong saiki apa ya? Tak buka ae. Mbok kumang. Wah, boe jangan iwak. Tapi aku rata doyan iki, iwak karo tahu. Bisa beli ae. Begini nah iwak, jan. Mbok ku yo masak okeh ta. Beh, iki opo iki? Tak delok ya kowe. Tak ciduke. Iwak wedus ya tadi. Iwak wedus. Wadus. Wah, gimang ya bersyukur. Alhamdulillah. Iso mangan iwak wedus ya. So, we rise oh, mangan iwak wedus. Goning ngomah lor ya. Gini ya, ben ganti suasana nih. Nali, kerupuk eh rong jumuk, tak jumuk kerupuk sih. Kerupuk. Ya, singkrong matang, matang set. Set. Mang lawe ya bisa mau nih mang iwak wedus karo kerupuk ya iya bejo ya mang pirang dino iki ya, ora mangan iwak karo terong ae ya wis lur aja lali di subscribe like dan komen lur ya ben tambah semangat lek ku ngonten ya sepurane lek upload terus ya matur suwun. Muka-muka KPH sukses bareng. Oke. Okay.